padahal kowe lanang ya, suaramu iso kaya wedok ya. Kempit kok, Mbak. Wong lanang kok jilbaban ngene pada digodho malaikat. Mbak Tatin. Nggih. Nak mriko wonten Apri kali Mimin. Nggih. Nggih. Mriki niki. Niki jenengmu wong loro ya. Sapa mau urung kenalan kok ya? Dua diva. Oh, dua diva. Difabel. Kok difabel ta? Berarti Lah ngene. ya kelainan. Lah traya kelainan kabeh lho, Mbak. Mbak Tati ngerti kowe ketoke gumun apa gila ta, Jan? Ya aku kan menikmati kalian Kayak itu loh. Dari dulur Kok ada unik-unik. iya. Season yang kedua. Kedua, selamat pagi Sugeng Enjang Sedoyo mawon. Selamat pagi dulur-dulur lebean. Mbak Elisa. J. Itu di depan kamu juga ada penari penyanyi kondang. Oh, ya tenan. Layon Awake dhewe ditugoni karo penyanyi karo penari kondang. Awake dhewe kudu ngati ya. Lah yo aja mun Patek kleru bleset mulai ra nggawa ndas. bacok. Aku nak karo kuwi buyat mira jem. Oh. Lah kok iso? Lah janji petuk aku mesti ngambung kok. Nggih, niki bocah ayu kaya ngene iki lho. Lah ra percaya. Ibu mboten cemburu. Oh ndak, sini. Mbak, bocah ayu kaya ngene iki. Alah sini, Dok. Tenan apa piye to? Piye to bocah ayu kaya ngene? Ya Kok Allah, ya gelemnya. Allah, ya Allah. Oh tenan deh Mas. Alah. Malah kekek. Joget. Joget ya. Yo. Yo. Halo lolo. Oh, ayo. Ayo. Kaya ngene kok masa ora cemburu. Ora. Ibuke ora cemburu. Tok. Kaya Sik, Kok gak cemburu ya Mas? Tak kenal maka tak sayang harus perkenalan Ano dulu. perkenalan. Gini. Iya. Kaya ngene kok iso ora cemburu. Ayune kaya ngene. Ayu. Ning ya rada curiga aku. Lah maksud gak piye? Gon sikil lho. Lah ngono. Ngopo? Nek sikil bentuknya sak jae-jae ngono. Aku rada curiga aku. Sik to, Mas. Weh yayangku. Lah kula niku ki trah yo nyun sewu, Mbak. Nggih. Trah sambenku ki ngedos. Dadi sikile yo mekrok wis tumrah to, Mas. Wedok suarane kudu cilik ya, Mas. Ya kudu cilik suarane Kan kudu. luwih mirip Rono to sikile karo ngene dhewe lho, Mbak. Nah. Beda lho. Lah, kuwi. Kok ijo lek rek. Oh, coba. Asem kowe kuwi ketok-ketok kudune awakmu munggah mau nganggo gluk. Sirkuit tak stokingi, Mas. Ya, terus? Batin kula aku stoking piye aku mlaku rene ndotok kaya ngono lho. Lah ya aku yang gumun. Niki Papa. Iya, Mak. Jangan tenan. Kula mudak pangkle kalau jenengan lho dhisik bojoku mantanku iki. Mulut Papa. Sadurunge karo buyat dhisik karo aku to. Nggih. Entek ra karon kae karo aku dhisik. Iki Pak Alek iki Lho, biyen lho, Pak Alek karo aku mempeng to, Mas. Pirang taun nih? Pirang tahun? 7 tahun, Mbak. Elok. Duwe anak papat karo aku. Duwe Mas. anak papa. Gak heeh. Ya enek ndase. Gak enek, Mas. Ya enek to kok ya. Oh ya. Cilik ngono, Mas. Sak pira? Sak capar. Ya umume bocah kok ya. Kaya ngene. Lejeng dalu Mas Petro. Nggih, Niki wilujeng dalu. kancaku sitok engkas iki. Eh, Kanca kula nasik tunggal malih iki. Pundi? Mosok isik iki mau bareng lodrok nang ngarep kono to? Lah nggih to. Yo. Cik Muhammad Khairul Anam. Yo. Ayo. Tak dulu tak yo. Tundung tok dutak. Jenenge ditabuhi
mana suka ki jogeti apite kaya ngoyak maling kok. Kok iya. Pateni teh nak. Wong ayo pateni kok Rai. Ayo, Mak. Baleni. Yuk. Ya, ya. Dari mana Ayo joget. datangnya cinta dari mata turun ke hati Anu, nyuwun sewu Mbak. Bisa. Tantin kalih Mbak Orian, Mbak Elisa. Ya. Anu, Sih. Mas Petro. Nih pripun? Niki lak bintang tamune rego 10 juta. Nah. Lah niki berarti kula kali Mbak Tantin cukup mie sedap mawon. Ada niki. Mie sedap. Lah wis lah piye jenenge wong nek ngene iki ngangkat 10 juta lah klarak dhewe ya. Mie sedap ae. Semboyane apa, Ces? Hoi. Semboyane Semboyane apa, Ces? Hoi. Lah kowe apa banci kok? Lah iya. Golek rombongan dhewe. Kan enek duo Kelompok dhewe-dhewe ya. Lah, iya, ta. Oh, lenan Dua bulan. sinden. Iki cewek-cewek kono. Ning tak tengahi omonganmu mau kono jare 10 yuta awakmu mie ayam. Mie sedap. Mie Mas. Mie sedap. Ning iki yo awakmu sing paling sugih awakmu lho. Lah nyapa? Lah iki kono sik gawan kabeh. Lah iki gawe gedine sakmene ngene iki. Priyontek akeh iki. Tak omongi. Engko nek kowe pengen ya, nek pengen kowe tak tetele gonon mulih figuranen. Susu dipigore. Piye wong tanah yo Ngapunten cepetan. Mas Petro, Mas Nggih. Gareng, Mbak ngapunten iki mboten Nggih. kok ngasoraken piantun putri mboten. Nggih. Niki waki susuku tak gawe gedhe, Mas. Lah isine apa? Isi bataku. Ya isine ki yo lumrahe wong wedok kok ya iki mangke. Ora Ponorogo pundi to? Kula to. Alah do banteng ngono lho, Pak. Lah kae langganamu. Kidul jembatan. Lah iya lah, langganan kula tembe tasik kathah lho Pak Ndrowi mempeng karo aku ya. Lah iya ta. Tak kae guru cekrek barang ku ya langganan ki. Mbak Tatin. Cih. Nak mriko wonten Apri kali Mimin. Nggih. Nggih. Nek mriki niki. Niki jenengmu wong loro ya. Sapa aku mau urung kenalan kok ya? Dua diva. Oh, dua Difabel. Difabel. Kok difabel ta? Berarti Lah ngene. iya lah kelainan. Lah trayek kelainan kabeh lho Mbak kok ya. Nek tanggapan ngene, Mbak, berarti. Dua diva. Nek sing Apri Mimin kan duo sinden. Duo sinden. Lah niki dua Dua rampok, Mbak. Dua rampok. anu nyambut gawene pripun? Lah tergantung permintaan lek. Niki nggih sinden. Nggih, apa ya? Kok Nggih, iso? ngedos oke, ngarit oke. Sing nerang ki mau sapa? Sing nerang kene iki mau Lah. sapa? Ya paling ora ya sesepuh kene to. Ya paling ora ya wong-wong sing kanggone kene Mbah Dukun kene to. Keliru. Sing ngerang kene sapa? Lah iya aku kete kok goblok. Saurono sapa? Lah ya kan wong sepuh kene to, Nduk. Lho, jare sapa poro? Ya roh ta aku ya jelase wong kene. Jelas Noris. Heeh. Nyapa? Sapa jenenge? Aku karo gareng cepitan ki Niki, rada Mbak. anu. Klariska. Oh, Mbak Rizka. Iki Muhammad Korul Anam. Kowe tak bacok gegermu lho iku. Lah piye ta? Mbak Caca. Iya. Oh, Mbak Caca. Nggih sakmene kok gawane tukang gender niki lho. Aja mbok omongni utuh. Lho, Du. Saiki aku gawane tukang son wong aku wis bandari ning kono kok mau. Wonten Ya. dawuh. Tembang. Mumpung anu napa niku enten Mbak Elisa kali Mbak Tatin. Nggih, niki dipun bantu kalian. Nggih. Niki kula ya Allah kanugrahan sanget Ya. to Mas Petro. Muga-muga kumpul piye kondang dadi wong Mugi-mugi kondang. nular anggenipun rezekipun dadi sinden kondang. Amin. Jadi ngapunten kula niku nderek nganten iki kersane terangkat derajat kula, Pak. Yo arep dadi PNS apa piye? Ora kok PNS dhisik awak dhewe iki begenggek saking kesenian iki lah ya alhamdulillah kok ya. Kowe mbiyen apa, Riz? Kowe mbiyen apa? Begenten, Mbak. Astagfirullahaladzim, nauzubillah min dalik ya, Lah, Mbak. ya. jenengan Eh. apa? Hah? Jenengan apa? Aku yo ming anu kok, Mbak, yo cuman Ngancani. Bakul apa? Iki bakul nomor. Pripun? sing bingung iki besok nak mati iki leh ngedusi leh nyalatke iki piye. Disalatke kok bingung, mboten sah bingung bensin niku ke. Wah, Mbak niki- gledak menebu surga kok.
Lah kowe besok nek rene kan dikremasi to, Riz. Nak diblami dali. Bakal. Yo ngeten, nek lumpahe piantun kakung niku lak almarhum. Almarhum. Piantun putri Almarhumah. Lah nek aku karo Incus ki gampang ta? Apa? Aluminium. Sing pope yo ora nek dhewe iki yo alkohol. Mbak Tanti ngerti kowe ketoke gumun apa gila ta, Jas? Ya aku kan menikmati kalian Kayak itu loh. Dari dulur Kok ada unik-unik. Iya. Ngeten iki rombongan ngeten iki teng desa mriki ada sekitar 40. 40 niki wau kula nggih gumun Ngono kalih kuwi beranak pinak to. nggih Mboten mboten kok tak wonten kumpulan. Mbak Elisa. Kula nggih gumun kalih Bapak Demangkeling menika piantun budaya nggih. Nggih. Piantun dermawan nggih. Nggih. Lah nglumpukne banci ku 2 ton lho. Lumpuk rene kabeh. Debatku kan tak sumet tak kapakne ngono. Ayo nembang lagu lagu. Nembang, Mbak Rizka, Mas, tapi yo. Mas Caca nggih. Ket mau kok rumangsaku ngelembuk Bapak Sono Kelinge ben ditanggap ngono apa piye? Adik kene ganti tanggap. Ngopo? Adik iki sesuk aku karo Incus kene neh, Mas. Acarane Nggih acara nggih bersih desa niki. Nik Nggih. Wo Lah napa niku? bongkar genjot, Mas. Tak kira lek jalan. Lagune apa, Mbak? Derek niki Iki musike ya ada. Nggih, niki. Gamelane ya enek. Kalih Mbak Tatin, kalih Mbak Elisa. Apa Jas? Sak mesine Beta. pomone kaya dhewe iki sinden milenial ya. Apa lagunya? Lagune sing anyar to, Mas. Apa? Sing lagi hit ora? Yang lagi hit, yang lagi booming. Yang lagi booming, yang lagi mele. Yang lagi mele. Iya. Mele. Iya. Kancamu Jambu Mas alas, Dirman tok lho. Mas, jambu alas, Mas. Iya. Gak aku jambu alas. Ya sakno podang kuning, Mas. Oh, wis no. Oh, wis to mau. Wis. Iki nanjakne penggender lho, 3 juta. Niki Apa? kula nyuwun bantuanipun Mbak Elisa kali Mbak Tantin, rego 10 juta, 20 lho, Ces. Sing ngomong sapa? Heh? Sing ngomong sapa nek 10 juta? Lah pinten to? Selawe. Pira? Selawe wis nggo wedang dhewe. Oh, iso rasa bukan kuwi. Napa? Napa? Gubuk asmara lah. Gubuk asmara. Saking ya, Mbak. Nggih, saking Bapak sinten menika? Pak 50 Pak kene. Pak Desiten asmane, Pak Desiten. Njaluk gendher ra bayar kene. Bawani sik, bawani. Sik. Kandang kula ya kena. Iki saka ris kasek iki bawane sing kepenake. Nggih. Iki lho Kak, tak wae Kak. Gitu kata. Lho Kak. Walah Pak Cikrek kor guyon no Pak ngene iki aku yo pekewuh to walah yo yo. Rasake akeh 50 ae. Genten Caca ya Eh, rono. wong ngene kene iki lho. Niki lho teng mriki, Pak. Oh, rada anu Rizka napa Caca? Ora ketok uwong kae. Soale meh kaya salam. anu paningale iki nek radi watuk nggih ngoten niku. Kowe oleh pira kuwi? 50. 50. Iya. Berarti iki sing nyekel Iki duit saweran kowe to? teko siji meneh. Kasmara. Bawani. Pucung. Iya. Pucung. Pucung. Ya, monggo. Mbak Rizka. Titik-titik. Iya, ya kok tak dem karo kowe Dimas diapot to. Ingkar. Yuk. Nyingkar nyingkur. Bah, Ya Allah, Iya. apik lho padahal kowe lanang ya, suaramu iso kaya Tak wedok ya. kempit kok, Mbak. Wong lanang kok jilbaban ngene padha digodho malaikat. Kowe ra Jawa adem ki apa piye? Aksesoris. Oh, aksesoris lho. Lah iya. Anakku nak jilbaban tak weprok ndase. Lho, kok mboten ngoten wedine Lah ngopo? piantun Islam niku jibapan niku kedah wajib kok iso. Piye to? Lho, Lah sing piye jenengan iku Lho, lho. anakku apa kowe? nggih jenengan. Ya anakku nak jilbaban, tak gepruk. Lho, Sebabe apa? Lara Mas. Lah anakku lanang. Lho, wong lanang jilbaban ya kaya banci no, Pak. Nek awake dhewe wedok ya Mbak ya wedok ya. Wit. Monggo Mbak Rizka. Wedok ki nguyuh-nguyuh ngadeg bareng aku kok wedok. Ana yo enek pralone kok. Niki dipun baleni nggih. Ya ya Mas. Taluneh berarti pon. Nek dibaleni berarti ya taluneh. Iya ora. Nyingkar nyingkur. Jan Nasir suarane penak. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ora Suara sajak. lenang ya iso ora coba. Suara Suara lanang. Suara apa? Lanang. Ya iso. Ayo coba. Wong sinden kok beker ki apa ya enek. Turunan jaran. Kuwi dehem. Dehem. Dehem.
Lingesem yen urung pas ta? Cangkemmu iki cocokno gender. Ya ngok 50 pasno cangkemku karo kono an. Tubrukno ki. Kowe ya tega to? Bangeten to, Dim. Pakai kowe, Mas. Enggak kono dhewe kok ya sing jaluk lanang awakmu. Nyok ta wis. Yo wedok meneh. Wedok meneh ya, Wedok Mbak. meneh. Gentan kowe lho kok iki. Gentan Gentan Caca. Caca. Andika. Caca. Iya, Yu. Ya aku ora melu urusan wong sing nampa kowe dhewe kok. Saweran 50 wis sing nampa kowe dhewe. Nglaweding. Hah? Nglaweding. Tambahi 75. Wis kowe dhewe entekno. Ngapa aja seru-seru? Wong aku dhewe seru-seru. Bae rapal. Aku ket to, aku wae ngepales kok demeneh nyanyi. Ya digurak wong sakmene mbane aku. Ya terus Nduk Rizka, yo. Ora sindene plong-plong kok. Lingesem yen mutan. Aku sing tak seneng ming siji kuwi lho. Apa? Mutan wingi lho, seneng aku. Ya to, Dim? Mutan wingi lho. Mutan to, tak kira mutan. Lelampahan kang Oh, lah inces sing kerasan mergo amor karo Pak Bambang karo Asmara Santo. Kandhani Pak Bambang karo Pak Asmara Santo lho. Ya gendakanku kabeh kok wis. Mulane inces malih bringas. Bar ngombe kuda liar, Mas. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Mbak Rizka. Ayo, Inces. Halo. Iku mau Yen liwat. Iku mau anu. Bawane gubuk asmara. Gubuk asmara. Boco. Ngapa? Bawane apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Isa. Bawane apa? Gubuk asmara. Kok iki apa karepe kok? Aku kaget krungu iki ngono lho. Yen liwat. Ayo, Inces. Ayo, Ces. Ayo, Ces. Mbak Tanti. Yen liwat. Iki lho Mbak sing cantik. Sapa Pak Dalang? Monggo, Mbak Tati. Jenengan Mbak mawon. Tati. Mas Petro, kula kena awor wong wedok iku kudu malih lanang ya aku. Mari ta. Mari. Mari ta. Dhisik aku ya sunat tok. Kok medeni to Riz Lha ngapa kok ya tanggapne reok barang kok iso. Iya. Kadek rupamu kok barongan. Iso. Mangga Mbak Tanti. Layak. Iya, Mbak Tati. Oke, monggo. Yuk. Yen liwat aku kelingan. Inces yuk. Ayo, Duk. Biyen tak kelere. Iya. Neng ngecak kabeh tulisan. Awan. Mbak Elisa. Gubuk asmara.
Dermawan kok. Jan melok tenan. Pokoke dermawan kok dulur lembean iki tenan kok ya. Bacot nih Pak Dik monggo. Catet. Jenenge kubuk aswarta. Setan lutut saya marah. Aku kowe dadi Badhe tambah melih. Matur suwun sampun. Mbak. Boten tambah melih. Menawi kepareng nyuwun kapilut ngendikane. Kapilut Melih. monggo. Oke. Nggih, karep cara Sragen Mas Firman. Ya, yo. Mbah Guru kersa nyanyi. Mbak Guru monggo. Badhe nembang monggo minggah. Monggo Guru. monggo nggih. Monggo Mbak Guru, ora apa-apa. Mbak Guru. Ora ngono Mbak Guru. Kapilut monggo kapilut nggih. Inces gumun kok. Dalem. Kene tanggoku kok gumun. Lho wong asliku ki kene kok. Ya ampun. Lah, Jenengan asline mriki. iya. Asmanipun sinten? Kaget lho aku. Ya. Mbah Yo. Patok. Mbah Patok. Yuk kapilut. Yuk diaturake. Kapilut, Cok. Heeh. Weh, rada rono, Caca rada rono. Yo. Ya, iki. Buka benang. Jenengan Yes. mriki lho, Pak. Pak. Jenengan tengah nggih. Buka Ini benang. jenenge Ya, anu pancuran kapit grojokan. Gayap. Tulung agung, Mas. Asoy. Lolo. Lo. Yo. Ayo yo Rizka. Kalamun berosiramu. Oke, laturaken panjenenganipun Bapak Wahyu Dianto. Rasa tresno kang tak adem sarwa mikir ati tan bisa jenjang Kaya tan bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku diplok kaya masya pungkasane samahan lorot
tresno yen ada yen kadulur nanging caket sajroning hatiku gonku nandang tresno iki sayang wis kinodrat sader manglampahi ulo sawah coba betul Satanonglah hatiku Saepo bungah rasaku lamun bisa tagetan kirani Sembah nuwun. sembah nuwun Pak De Paton Matur nuwun Mbak Ica, Mbak Ida. Injih Bapak Petro matur sembah nuwun Hah? Mbak Karo Rizka, katenan. terima Widyawati 1 2 3 4. Ya, heeh, berdiri ya. Ngeces Nggih, terima Ya. kasih Mbak Inces. 1 2 3 4. Suwun ya wong ayu. Heeh. Nggih. Lah, asem. Aja omong ngono. Kok ya Mm. Dek iki Wah, wis elok. wedok omong sok ya. Nggih. Mbak Rizka nggih. Moga. Widyawati sekawan 1 2 3 4 ngoten nggih. Nggih, anu sih, Mbak Tatin gen istirahat karo anu ya. Nggih. Yuk, lagunya napa sing hot napa Dok ya? Nggih, manut. Nak ditari malah bingung kan, tak njaluk lho. Apa? Apa Her kae? Nggih. Mbak April monggo niki. Cinta Mulia, yo, Cinta Mulia, yo diaturake. Ya. Cinta Mulia Denok yo kepenak nggih. Yo, Cinta Mulia, yo digarap rontok keker sithik. Ya. Wonten request Pak Alek. Napa? Denok. Dino. Nggih. Dino gandolane ati. Ya tuh. Denok yang versi baru. Oke. Nggih. Maka Oke, Mas yuk. nggih. Oke, coy, yo. Diaturake. Coba, yo. Ya, iki tenan kok. Iki ndi Ora nganggo miki? suwi. Nduk lihat di. Miki iki belum ada. Dino. Ya. Minta Mbak Tatin sama Mbak Elisa ya. Niki Pokoknya setunggal lakon. spesialis. Niki ugi kagem guru kula. Nggih panjenenganipun Mbah Sarni ingkang saking Terung. Alhamdulillah, tesih nenggani nggih Pak Alek nggih. Sik nenggani. Ya. Ono. Niki setunggal Kalian lakon. iki sekalian. Oh, Lama Kali, tidak Lama nggak jumpa ini sama Oke, Mbak. kali Mbak Dulu April ya, bersama-sama. nggih. Oke. Wong telu sak telune. Warnane kan podo ya. Iki sahabat lama ngono lho Betul, Mas. betul, Ya betul. Allah, sehat semuanya. Bodine padha ya. Iya. Bodi. Apik iki ya. Heeh. Pak Ale iki lho jenengane dalangi madepe debok. Ya to, Dek, ya to, Sik, Mbak. sik. Ngomong body. Kowe melok aku wiwit kelas piro ya? SMA. SMA kelas Nggih. kelas 1. Iya, Sampai terus sekarang udah berapa tahun? pinten nggih? Nah, kowe tumon janji kowe ngadeg kok aku marep mengarep mesti. Lah alesane napa? Alasane ya? Heeh. Ya nggo iman kok enek vitamin kaya ngono tadi saw. Lho ngono ki Pak Dalang dadi panutan kok kaya ngono ki lho. Lah, iya. Piye? Kita yo geragas. Tok yo geragas kok yo. Cangkeme ora. Iya. Lagunya apa, Mbak? Spesialis. Mbak seneng lek. Apa ya? Ya, yang isa sing isa bareng. Spesialis ke dokter pokok. Ya. Khusus. Spesial kagem menika Bapak Ibu ingkang taksih wungon. Ya, Monggo niku YouTuber dipinangkani. enggak tak dongakne muga-muga subscribe saya tambah akeh Allah Amin. mah. Amin. Subscribe oke, sing ndelok akeh iso dadi dinggo urip ya. Amin. Amin ya rabbal alamin nggih. Ya. Nggih niki ben rodok melek nggih. Nggih, napa niku? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Ya. Banyuwangi. Nggih. Ya. Gerajakan Tanding mo ya. Oke. Yuk. Nggih, Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi.
Aprilia, terima Mbak. kasih. Terima kasih, Mbak. Oke, Mas Mbak Mas Tatin, Garin. Mbak Elisia. Nggih, matur sembah nuwun sampun berkahi dateng kula. Waduh, kok berkahi berkahi dateng kayak- Pak Dalang kula sing nderek Pak Dalang. Ndek ben nika kula sarungan barang ya kok peksa kon nyanyi kok. Kendal nih kok. Tatin anu Mbak Elisa Mbak dan Elisa. kepara tenan kok. Ene wong sarungan ora nggo celana kok kon nyanyi. Oh, lagi pokoknya napa-napa kersa. Ra kudu sarungan katokan sing penting nganggo ngisoran lek ora apa. Sembah nuwun bareng Sembah karo lalu. nuwun, kata Nggih. kurangin nyuwun pangapunten Nggih, ingkang matur nuwun, kathah. matur